dunia. Betul. Apa meneh nek diwul sing digawe saka gaplek dipe. Iya, Mas. Wis ireng-ireng kae. Menul-menul ya, Mas. Oh, terus digawe cingkul. Wah, jan elok Mantap. Dik. Tak pikir kowe wis salimas karo aku canggunong kidul. Eling-eling panggonane dhuwur. Telatah Ngayogja sak wetan Bantul. Sing kondang dek gaplek lan diwul. Watu lintang apa watu kapur. Kabangan seni aja maido. Akeh sing kondang akeh sing misuwur. Hai. Iya. Kalbaron lan gugup. Iku kabeh papan wisata Dik. Sadeng apa wedi apa. Acakae ora bakal kuciwa. Sinjen Mas ketoprak. Kowe campur sari kang gunung-gunung kidul. Tiwal Mas gunung kidul. Akeh sing mulen aku ora ngibul. Rakal baran lan gugup. Papan wisata Dik. Sadeng apa wedi apa. Acakae ora bakal kuciwa. Sinjen Mas ketoprak. Campur sari kang gunung-gunung kidul. Tiwal Mas gunung kidul. Wis mesti bulan aku ora ngibul. Gunung Kidul pancen luar biasa. Pancen mantap. Saka kesenian pariwisata karo tiwule sajose. Enak Mas. Tiwal gunung kidul sampun Bapak Tumingan. Nyicil siji, Iya Mas. jek utang siji. Ijek utang sitok.